enak di jalan lagi, kurang ajar, sambulan gak bayar-bayar lagi, lecah di parani, gak bayar-bayar lagi. Sampean meneng wae. Wong wedok ora usah melok-melok, iki urusane wong lanang. Tapi ku bojomu kok kandhane ngono. Wis, mari ngono tak kandhani. Kene wae ta, Bu. Tak urusane wong iki. Kami di Jumati Asri. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap.